Ini ada rumah. Ada rumah. Kita kopi. Ada rumah. Nyoto salah sawijine saksikan nyoto seno atiye suwiyati resalo asmane putra pikan jati kapungani adiyo bimo putra palingasno putih kaya dengan kayune bangsa wiwara tetungna pusana mira merdeka ikhlas agus sesama kopi karena saya sawijine satria ekosa atiye supriyati wasa roko asmane putra pitaka akan terlalui Ariya Bimo Putra Palingasno Putih kaya ringan ayune bangsa Wiwana tetunggal busana mira merdeka ikhlas agus pasta lima Nangis anakmu sing terus kepane nangis balang bagus kadang bisa urip moya satria satria asmane wong tuwa sakiya panjenengan bangsa jumeneng kaya anakmu mulani jati kaya
Tidak. Apri. Aja Apri juga. Tonjai. Mas. Ada Mas Senten kemarin baik.
Benrong. Informasikan bagi yang menemukan HP Infinix di dalam dashboard motor mohon dikembalikan ke pihak sini. Sit down.
Thank